disikari di pondok dadi piso sampai dino isih bisa turu Sabar ibu ya. dadi ngomong sing turu bakar gedang campur sawi sampai kering dan pasti ini di bawah ngamur gulung pedok godhong sawi enake urip di bawah iki uga yo bariku cara jasa cara dipareni Oke, percaya pedang jodoh iki di bawah ngamur gulung pedok Oke, percaya pedang jodoh iki Lek ngono nang omah bentelan.